ketemu kanca mbulange sing sempet misah ki mau, guys. Iki entuk sak kresek iki isine apa wae ki, Mang. Masya Allah. Wah, kebak, guys. Bosku, put bingung raput. Apa, Mas? Wow. Satu. Oke, satu. Hitung. 2. 2. 3. 3, guys. Isine. 4. Oh, 4. 5. 5. 6. Gunung cilik. Wah, 6. Babone, guys. Babon. Babon Ketujuh. Wes, habis. Habis, guys, untuk 7, guys. Wong siji iki ngancene andalan iki nek kon nyuluh, guys. Untuk 7 dhewe wong sijine. Yes, pokoke wis dirica-rica iki pokoke. Poin maneh, guys. Jamur. Poin, guys. Jamur. Awake wetenge do luwe iki ro jambutan iki, guys. Akeh jambune ya. Oh iya. Wah, pantetes, Bos. Pira Mas? 2. Oh iya, di tangan bajing. Apa? Oh iya, jambu kan. Mateng. Asmut ulo, Mas. Ndi ulo? Ya, sumumpuk men omyon saum ler ciun. Jambu. Iki jambu. Iki Ya. cilik lho. Cilik. Manteng met iku. Manteng. Heeh. Akeh. Ayam hutan yo. Akeh ayam hutan nang kene. Wis 3 miber mau. 4. Sing diantem selamat barang mau. Ya men eksekusi sewi jambune. Iki jambu putih enak iki. Zaman dhisik pas aku angon sering njupuki. Jambu, guys. Kanggo tembak lek war kiwak yo. Iya. Enggak roh istilah. Sih, guys. Arep gulih malah roh bekecote do pesta iki lho, guys. Dene iki ono 5, Bos. Iki ade, Bos. Ade. Nah, Warna nganu lah enak, Mas. kan omah iki lagian, guys. Nah. Do wiso. Juk. Sepiro mau hasile? Orang ember, guys. Kilo alate trimo cuthik iki. Cuthik luwe kilo alate mang. Ono sak renteng dhewe iki cuthik iki. Sirsat nek. Sirsat jambu iku kebak iku. Manuk puyuh karo kutilange, guys. Kecot karo jamur. Wis laran-laran dhisik. Laran-laran dhisik karo peret-peret diumbah karo dimasak tang. Oke. Ya wis sih. Saya tukang profesional kan. Dek ini yo bar boleng wedhus, iki yo dan boleng bekecot karo telur puyuh. Dek iki boleng wedhus pira, Mat? Wedhus loro. Wedhus 2. Iki hasilnya mau, guys, jamur, jambu. Iki karo sirsat iki. Wah, tukang eksekusi iki lho, guys. Ini wae. Cek kebak wae pokoke bagiane Mas Slamet iki. Nah, abane nek wong nang jero kae tukang gawe bumbu kae. Sirsate wis dibelah, guys, mateng iki. Kita tang pawone Pak Den dhisik ndelok apa klotakan kae mang. Gawe bumbu, Mas. Nek sing tukang gawe bumbu iki. Nah, iki sing kokine tukang gawe bumbu iki. Wis goleki nang jar gentong iki bumbune dicikano nang kono, guys. Ben urip.
misal gentong tandur nang kono. Kunci kencur laos barang wis lengkap pokoknya. Pawone kae aja kerang-gedek-kerang-gedekno iki ya matengno. Mateng lu ngeleh ya. Nggo iki ya iso dadi marek kok. Yes. Iki ndelok kamar eksekutif oleh ora iki. Iki bismillahirrahmanirrahim. Aja kaget ya, guys. Lah, iki lho, guys. Lampune ndi iki? Colokan sing ndi? Colokan ireng. Colokan ireng. Mbah gak roh aku. Iki padang iki. Iki nggon kerja iki, guys, ora nggo dolanan iki. Wah, padang. Tok, guys, iki. Iki mbah gangsingan opo iki? Iya. Gangsingan. Wah, lampu lete bentere cah. Oh. Iki lho, guys. Iki nggon online iki. Yo gaweane yo dodolan online iki. Iki bangsane apa iki malah kayak kayak bendone sapa kae jenenge? Lali apa ngarani? Kayak bendone Anam Jaya, guys. Ini iki apa bendone? Ini nggo itu ya. Apik, guys. Iki gagang gorden. Guys. Kayak standby kayak lampu karoan HP ini wis standby pokoknya nang kene iki. Kuwi guys. Saya lanjut kono ndelok sing tukang boleng. Wis ben diboleng sik. Wis aku tak nggodhog banyu ya. Iki bekecot iki lagi ra usem iki guys, bekecot ning kene. Soale musim panenan iki suket-suket do disempreti, diracun. Dadi ya bekecote kena ambune banyu racun suket ya do mati. Ya akeh mau sebenarnya ning pas golek mau pas bolang mau bekecot cuma iki wis do mati, guys. Sing urip ya kena diitung iki lagian semono. Wis ora apa-apa tapi iki kebuak iki iwake iki sak ember iki lho, guys. Kuwi. Senengane apa Mas Slamet? Ndase. Ndase no. Wis tak datik geni, guys. Wis mateng, guys, siap santap. Iki kecote, guys. Iki mau wis kalong iki mau wis soloke di mam iki mangkon. Guys. Ayo mindu. Ya, mindu. Iki puyuhe mang iki, guys. Diwareki, Mat. Oke. Mbak Dara, Mam. Lilir, guys. Iki jam piro iki, Mang? Ayo jam piro kae? Jam 12.10 menit. Oh, jam 12.10 menit, guys. Wayahe mindu. Ya mindu. Ya, guys, tak mindu sih.